Mas dan Pur, Kepriye Yai? sing nutuli. Sing pantes nutuli kampar maksudnya. Kesultanan Demak itu. Itu itu. Nangis sing pantes. Sing luwih tuwa. Nutuli sing senyo. Pacar pramilake. Ento sultan ono ing Demak Bintoro. Itu kuwi jeneng Yai Bintoro. Ora sikat ing kencono ora kasultanan Demak Bintoro. Kok lungguhi ranyoto kowe ora tuwa Yai. Ijek ora trimo kepiye. Aku ora adil. Ora adil untuk pribadiku. Aku bisa nerimo. Ento Romo Sunan Giri sing kuwi minangka jeneng ono ing Demak Bintoro. Nanging ora adil. Kaya aku timbang tinggi bangsa kawan Romo Sunan Giri. Maito para panguasane ono ing Sultan Demak Bintoro. Nyai Trenggono di menengah Sultan. Sopo sing rampung diatine ora salah-salah. Ora sadar kwen Yai. Ana ing kene aku ki wonten purba kalawan wasis. Yen kena tak ndakake